panen gaplek lur, tak sisiki pengen gawe timur. Udah arep tak tutu. Iki lagi tak sisiki. Iki dijel sakmene. Dengan sih maju keneng betuk dipung gaplek. Arep nutu iki dhisik isi sik aneh dideleh bentuk sik. Carane gawe sego gaplek iki si pepe garing terus nek ora sempet iki dikumbah terus dipepe meneh disisik wae ya wis enak iki ditutu nek nggo leso jenenge lesung iki gur nyoba wis iso digawe sego apa urung jenenge sego tiwul sego tiwul ini wong Gunung Kidul nolah ning sesuk iki langsung diolah ora enak arek sopero arep bayar isi nek sego tiwul ke lur ijo kowe kur ngetutke wae nek wong nutu ya ngetutke dene gaplek emoh nutu wae iki urung lembut kurang lembut lembut sikik ben iso dicukuk tepunge yo ijo wedi tali rambut jaluk kurung sing do ngarak-ngarak kudu dikurung sing ngarak sik sing jago keri mbok iya wis arep ngadus kaya ya sing cilik-cilik ya saka mburi kabeh. Titi nutu ya ngetutke kabeh pitike. Pitikku ki kabeh do nakal-nakal. Jagone barang nek ngomong apa-apa ya nunggu iki.
wis. Nah. Boleh deh. Jaring string ae lah ditutupi. Iki mau nyelepke gadai dhewe. Iki sing dienggo pitik iki. Aku tunggu pitik ravel. Ayo. Manuk. Yo, buka kandang kene. Nih. Oh, cek mana? Rampung pitike, ngongak princine sih. Tutup sih di Renji. Nah. Garing. Ya wis ya lur, iki wis sore. Iki arep kedus mboke. Ning aja lali kudu ngrameki kontene Mbok Titi lan aja lali salame Mbok Titi ya. Mantap.